Tapi wingi ditunggoni wong ya manggone Mas Kae Mas Yana. Buat heeh. Lah ora seneng swara kok ngono deh. Ora apa-apa tempaki. Ora apa-apa tempaki. Padul, padul. Kok gone tekan langsung manggo apa diadaptasi isuke kok langsung muni padahal di ngono di langsung apa dia apa langsung langsung kaya kandi